ing kraton Srimbarinten kang dumunung ing tlatah tanah Sabrang papan kang grasa papan awis Jawa ana tukang utek memblek piket pranyata kinari panggesanganing para kawula sapraja pradene kondang kraton kang dawat keliwat-liwat inggih kepati-pati kathah para ratu maharatu raja maraja ing samut teluk tanpa krana ginebaging Pancakara niki kocap kami jelenggah ana ing Jampar Narendra Bagus parane iki nenggo dening Kusana jejuluk Prabu Dewa Murti neng Ngadiarga ning Ngadya Jaradi dereng panganabda pinuju gandrung gatrung kapirang marang putri Ndrawati kan sesirih Dewi Puntawati niki ucapan ing marang ayu kadang Sinarawedi marang nata ing Simbarinten Narendra Kraton Giling Wesi jejuluk Prabu Dirga Muka mungaken dodong ngangkulaken jangga muka yaya koncem kanya Bantala tinampi sanipun Rangka dalem ing kraton Simbarinten paparep Repil Patih Reksa Danu suku Jaja tetep jangkung ngampuracang asanira mengkeraken para wadyabala kang aglar pindho samudra kang tanpa tepi kuning wonten rai ngadhep sigra gupung ing ngajari kocapa rukmeng gaya kang kawijil Sang Maha Yogya Sawusnya Sumedi mungkin pacrapaan mungkin pacrapaan tangmu andi Wijiling sasongko tinon saking ngarganing
arga tinon saking arganing karena ning tias alun alun ngandiko langgeng sinungi datan aurat patih raksodan lulu wonten paring panggangan dawuh Kanjeng Dewaji mijin patang ngabdi kepatihan ingsun mulut kabeh para nayaka semramping para wadyabala padha siap sawetara jengati padha duni dungkap midhangetake marang jaman ingsun mati ih istiraken dawuh saderengipun padha lenggasi niwoko sedaya nayaka semrampingipun para wadyabala sampun nampi lampit wonten wiswana ngantu-antu sabda dalem padha Gusti Nata Agung iya mengono pati prayoga nunggun muswan ih dateng sendika kados boten kirang prayogi Kanjeng Dewaji Yai Prabu jumadung dawuh Prabu padha kanthi lajeng ngadhep ana saningsun nunapi pangestu dalem Prabu pinantu karejane Resanti kala pisanipun ngrai kejawi saking menika ing ngaturaken sungkeming pati kunjuk sanaping pepot tuan-tuan Koko Prabu ya tak tumpo Yai prayogatno anggon jeneng para yai ngadepi ngesra dawuh kados boten kirang prayogi ingkang dipun ngabiyantara Yai Prabu jumadung dawuh tak timbali sowan ana ing kraton Simbarinda bakat aja ngembat patang aputung ngejung gumbala luwet gandeng ingsun nampa dawing dipu kamu kowe nganti gagal wigatan kok kateges ngrangsang tuna gaya luput iki magepuan anggone ingsun ing panguwasa ngatur marang para kawusan negara menapa dhaipun dewa ing sampun tampil dhumateng Prabu dawing dewa sing tak tampa Yai pun kakang kudu nambutake sinane ngakrama jagat dewa bapak menika inget dipun antu-antu mateng para kawula menika ing dipun antu-antu mateng para kadang ratu ingkang menapa Prabu nambutaken sinane ngakrama kados menapa monceripun Prabu kados menapa kawibahanipun Prabu yen Koko Prabu lenggah siniwaka nyanding dhumateng Prameswari iya mengkono Yai Prabu ingkang boten nawarapat ngebun-nebun ingkang jelas wonten nglamar putri ingkang dipun kersaken wonten paribasan ndodok lawang nginang gambe suruh lajeng dipun kersaken menika putri saking pundi menapa putra Pandhita menapa Putri Narendra menapa namung tiyang ida pedharaan kula aturi ngendika dhumateng Krai ing badhe siyaga tata-tata ngayunaken nglamaraken putri badhe dipun kersaken dhateng Koko Prabu Yai Prabu waduh dawuh dawing dewa sing tak tampa ingsun kudu pala-krama karo Putri Ndolowati putri saka ing kraton Ndolowati putrane Prabu Sri Bathara Kresna ing sesilih kusmaning ayu Dewi Purantawati ya Dewi Wisnuwati yen ingsun bisa pala-krama marang putri kasebut ingsun bakal dadi ratu-ratu Sumbageng bumi lan bisa nurake treng ratu mula Yai dina iki pun kakek minta marang Yai Prabu ana paribasan laku musejangah kenging mustetes ewang-ewang pun kakang anggonipun kakang bakal nglamar putri ana ing negara Ndolowati mengkono Yai Prabu papang seneng kang wale sandang malaikat Kodeko simbar jojo simbar jojo oh
Lang-walang wendesnya gangsir srogal wusnya pinatut jagat dewan ingkang badhe siaga tata cuma wis plangki jumpa tanu kremun Yayi Cemadu dawuh pun kakang krungu pawarta tembang rawat sing digumbuk bagus sinambi wuh Purwantawati ya wis nuwati iku akeh sing padha ngayunake mau kabeh si padha ngayunake marang Purwantawati ditolak kanthi adeg-adegan lho dipun tolak kanthi adeg-adegan ora Bu iya ngono Yayi lajeng kersanipun kok Prabu dene iki malah bakal ingsun dusta ingsun bakal duduk ana taman keputren ing Ndorowati tak colonge Purwantawati wadalah lajeng ingin dipun kesaken dhateng Prabu dhateng Indrai siaga tata-tata awat-awatana saka kaduwen sedika aja nganti ketinggal sikap gegeban pinanti peperangan samongso-mongso napa gawe aja nganti meciwani ya sampun dawuh nyuwun pamit kok Prabu sing ati-ati ya mati Cemadu dawuh ditata Maradya supaya memanuki lakuku kanggo ingsun bakal jemujug ana ing taman keputren Ratu Ndorowati sampun dawuh kok banjur diwaji